Mandek pura kowe. Asu. Aja mlayu kowe. Aja mlayu kowe. Iya. Piye to iki? Aja mlayu kowe. Bonten wong mbok cacak kurang ajar. Gendut, delokmu ki nyapa kowe? Don, beneran ki mengawak meneng omah. Walah kowe to Bedhe Waginem. Dengaren rene nasabahmu trouble piye? Trouble piye to, Don? Nasabahku lho penak-penak. Wayang anak ya dianaki. Tak sawang-sawang usahamu ya lancar no. Ya lancar to Mbok De, usahaku kan resmi. Cara niat nulung wong ya nulung tenan. Ora kaya usahane kono, niate nulung tapi mentung. Wis dipentungi lho ya oke ae. Arep nyapa we? Kok geding aku. Don senton. Don. Aku njaluk banyu ngombe ya. Ya ngombe Bedhe. Iki piye to, Don? Ra iso mbok sulaki lho. Ora itu ki mung Bedhe. Tak kira bane. Gondel kok malah ceblok. Berarti minyak raiku ireng ngono. Ora ngene. Lah sampean nyapa to kok turut kono iki? Apa dak aku ngeceki motormu tok? Oh, ngecek montore wong barang. Gondelku larang-larang malah ceblok. Don, berarti awakmu yo nampa jaminan surat nikah bareng to? Ya iya to Mbok De, pokok segala macam surat sing kena iki jaminan kuwi aku wani nampa. Sik to, Don. BPKB ngono kae lek jaminane motor to? Lah sertifikat jaminane tanah. Lah terus kuwi surat nikah. Jaminane apa, Don? Nggih jaminan bojone to, Bedhe. Oh alah, ngono ya. Ya wis, kapan-kapan aku nek butuh duit gede, tak nggadekne surat nikah ning nggonmu gak apa to? Kok nggadekne surat nikah, iso njikuk pura sok. Alah, pemerasan jikuk kan aku mungkin jaminan ra masalah. Mosok ngene ra masuk koyo ngene iki. Ngapa, Ton? Rodok masuk angin aku Mbok De. Ngene lho Mbok De, nggih jaminan nak wonge ayu, resik, semok ngono ora masalah. Lah wong jaminan kaya bengkaroan terus nggih blangkrah opo. Pikir aku kok koyo ngono to, Don. Enggak suka aku, kok gedeng aku. Oh iya, Don. Aku ki mengrene duwe dagangan motor meni. Lah ndi montore? Lah kuwi.
Iki lho jane motor apa kompor to, Budi? Kompor piye to, Dun? Montor, Bos. Lah terus kalau ngene iki lho, arep bodol piro? Alah, rasa larang-larang, Dun. Tuku 10 juta Astagfirullahaladzim. Iki jane nglindur apa piye to, Mbok Di? Motor kaya kere njaluk 10 juta lah. Piye to iki? Jo slamet lek madhep ngidul. Ki mung lebar ditawa gendut 10 juta. Masalah. Kowe lho kok sik percaya karo cangkeme gendut. Bocah lho po gablek duit. Gak gablek duit piye to, Don? Wong cahku lebar tuku motor rega 12 juta. Persis iki. Heh? Aduh. Jelas entek iki bensinnya. Walah, motor kae to Mbok Di sing mbok maksud. Lah, iya, Don. Ya motor kae lho, sing regane 12 juta. Kuwi no motor nak nyewa kanggonku Mbok Di. Lah saiki arep dibalekne rene. Heh? Mosok to? Kok geding aku? Lah nyapa kok geting aku? Ya geting kok gendut kono. Kok geding aku? Dut! Aduh. Bek lagi kok nek kono. Iki. Aja mlayu kowe. Jane sing badhek wong ki apa ambun iso kaya ngene. Loh, kae ngising apa dolanan dakon to? Wong jumbleng sitok kok diseni wong loro iki. Sik. Kae sitoke lanang apa wedok ya? Lah nek wedok kok brengosen. Kowe iki jane nyapa nek wong iseng kok mbok kiter ya mbok pangan opo piye? Gak iya aku wis marek kok. Ora, wong kowe kuwi lho ngising dadak berdua. Piye maksudmu? Lemburimu ya apa? Hah? Apa ki? Walah, tidak menusuk iki, Bang. Ya tak ndarani ora enak-enak wong iseng kowe, ha? Nganggat ora kowe? Oke, Bos. Ampun, Bos. Aja mlayu kowe. Ora enak-enak wong iseng.
Aja mlayu kowe. Aja mlayu kowe. Iya. Piye to iki? Aja mlayu kowe. Boten wong lho, cak-cak kurang ajar. Gendut, delokanmu kiti nyapa kuwi? Bayu, iki jelas kena serangan jantung, Bik. Kok sampai mungkin mati, awake dhewe wong loro mlebu penjara. Lah terus solusine piye ki, Ndut? Pertolongan pertama kudu napas buatan ki, Bik. Yang nang dikeki no. Beh, ojo aku. Napasku lho wis ngepres godak iki terus kat mang. Malah aku lho iki. Ya iya. Ya wis.